Saya suwe saya sak karepe dhewe. Aku ora seneng nek carane kaya ngono kuwi aku segah dadi pengarepe Karasa aduh. Ketok saiki kowe nganggo jeneng Eyang Durna ning kowe nglumpukke Kurawa sing tok kon njotosi aku Kurawa. Muni ora aku. Rumangsane padake ra. Ya ora, Mbah. Ha to, Mbah. Kula mengentuk dawuh saka Durna. Nek kowe ora ngetapke Kurawa tak lamun Kurawa ngroyok aku. Ning gandeng tok dawuhi Kurawa ngroyok aku. Kowe didhawuhi ora, Pakdi? Aku dikon. Aku dikon karo Paman Patih Sengkuni Cicitraksi kowe maten ana Antasena. Nek kowe mateni Antasena, Antasena iso mati kowe entuk hadiah. Ngono kuwi. Apa apik omongan sing kaya ngono kuwi? Apa apik omongan sing kaya ngono kuwi? Sampeyan ki wis tuwa lho. Sampeyan ki wis tuwa lho. Pangan codot mudar. Halo, arep wujude kaya ngene ning Pak Deku iki sing paling tak tresnani di antara Soto Kurawa. Di antara. Wong ora tau gelem perang, nek mungsuhe anake dhewe malah ora gelem jotos ki malah wong apik. Mang rungokke, Man. Mang rungokke. Beda karo kowe. Beda. Wis tuwa, nakal. Nek dawuh Kurawa sesapenake dhewe. Aku upama dadi Citraksi ngono, wis tak jotosi ket mau-mau. Mati tenan kowe. Datan kawusa manten-manten Gumpit Sanggar Sangarup. Nono gantung sampun nalika semanten pelajaripun Bambang Antasena dalan garing Ngastina. Lagi enak ngrungokke ceramahe Pak Ustad. Lah kok Kurawa gruduk-gruduk. Sajahe kok kaya goleki Antasena. Weh ya. Eyang Durna sajahe ngapusi karo Bambang Antasena. Wo lah kowe wani ngapusi karo Antasena. Nek ora kepengin ketuyung-tuyung awakmu. Nek ming Kurawa 100 tok klumpukke tok kon ngrubut Antasena nek aku kalah, aku meguru karo para Kurawa. Ning kosok baline nek Kurawa kalah karo aku tak goleki Eyang Durna ora gelem ngandhakake ora iso gawe waluyaning negara ing Amarta ora pantes dadi gurune Bapa Werkudara. Nututi lamun katututan lamun mangsa prawira tiktaya runanggana magawe gelarira wang-wang Simbah Pate
Inggih nggih kula ingkang merpeki dhateng Angger Antasena. Neng apa, Mbah? Gowadyabala gelar papan Kurawa tumbake ngarang apa jati ngarang bae megar kaya jamur barat. Iki Pak Di Kartomarmo, yo nggih Antasena anakku lanang cah bagus. Simbapate aku tak nyuwun priksa sampeyan kena ngapa kok ngetapi para sata Kurawa. Iki menika ngaten nggih nggih. Kula nampi dawuh timbalanipun ingkang eyang nggih menika pun Begawan Durna. Piyambakipun prasaja bilih boten saged ngendikaaken menapa ta srananipun supados negari Ngamarta menika saged pulih kados wingi uni. Malah ingkang eyang Begawan Durna nalika semanten dawuh kaliyan kula supados ngetapaken para sata Kurawa. Sampun ngantos jengandika wayah Mas Antasena menika ngganggu damel dhateng gesangipun Kakang Peremban Durna. Panjenengan kadhawuhan kundur. Menawi panjenengan boten kersa kundur, sak mangke Kurawa dipun dawuhi ngeroyok panjenengan. Lah rak tenan to. Ora lidhok ujare wong daplok. Kurawa ora pisan ora pindho mesti gawe perkara. Aku niatku apik-apik ning negara Ngastina takon karo Yang Durna. Ning mesti-mesti angger sapa sing sowan negara Ngastina mesti diangkah patine, diangkah cintrakane. Mbah, wonten dawuh nggih. Ngene wae. Gandeng sampeyan didhawuhi karo Yang Durna aja nganti gawe gelo penggaling Yang Peremban Durna. Kurawa nek maju aja mbaka siji, ketanggungan. Neming Pak Di Kartomarma mungsuh aku tak jami ora nganti 6 menit modar. Mula kabeh sisan kon maju kon ngroyok Antasena, malah aku supata. Aku upata aku sumpah nek Antasena kalah karo Kurawa, aku meguru karo Kurawa. Aku didadekke abdi nek Kurawa nggo kongkonan ngalor ngidul suwene 20 taun. Ning nek nganti engko Kurawa kalah aja mbok salahke Antasena. Nek akeh sing mlebu ana ing IGD. IGD iki apa, Ma? IGD iki apa? Unit gawat darurat. Kuwi panganan apa-apa? Niku papan kangge nambani kok panganan ora. Wis ya wis. Aja ming meneng wae. Antasena wis nantang kaya ngono kok kowe meneng wae. Antasena wani karo wong tuwa kendarat siramu. Maju rene Pak De nek kepengin wirangan karo bocah wingi sore. Mati aku. Wah.
sore ngedap-edapi cocok tumbak jebol dadamu warat. Ayo kurang landhep waduh mati aku. Ayo kamu waduh mati ya. Wah menungso ora tatanan. Iki panjalmane ngopo? Diantem nggon sirah, diantem nggon dodo kok ngrasake lara wae apa? Kowe iki menungso apa kowe? Menungso apa? Menungso tenan. Lah carane menungso apa? Ing atase menungso tenan kok tak jotos ora males ming meneng bae. Kowe njaluk mati cara piye kowe? Jar kowe. Panas dhewe tanganku. Jotos kok ora apa-apa, diantem kok ora apa-apa. Kowe males, kowe Antasena. Kowe males kowe. Kowe aja kaya ngino karo aku. Kowe males kowe. Males kowe. Iya. Tuprok. Kowe iki ngopo kowe? Kowe kon males kok malah hihi. Kowe males. Aja kaya ngono, males kowe. Tuprok. Kowe saya ngene harus to, Mak. Aja saya ngene karo aku. Aku ki satriya. Aku anak pendhita, kowe tak kon males kok malah hihi. Tuprok. Kowe karepmu apa? Aku wegan nek carane kaya ngono. Ning ati iki marahi lara. Kok kadhe malah. Tuprok. Kau sik ta. Anak pendhita peng-pengan kok maju. Ora tatu, ora babak kok nangis ki ngapa? Sakit ati kula, Man. Larang apa? Kula niku ngajar Antasena. Panjenengan prisa piyambak tak antemi nggon rai, nggon dodo, nggon cengel. Antasena niku males niku mboten. Nganti kula tantang Antasena, males aku isin. Antasena males. Mboten. Lah kok nangis? Mboten males ning ngenten iki, Man. Kula antem niku meneng mawon terus mripate mendelik ngenten iki, mendono ngenten iki, Man. Heeh. Kalih ngenten iki. Iya. Terus iki ngenten iki, tuprok. Terus cangkeme kula niku dingonten kene niku ati kula kaya diiris-iris, Man. Lara. Mula kula trima bali nangis. Lalah. Bejamu nger. Antasena iki bayi wingi sore sik ngandani sapa ya? Sik ngandani napa, Man? Antasena ngono kuwi iki kowe lara atimu wis wangun. Sebabe
Sebabe Antasena iki ngece karo kowe. Nek kowe iki anak jaran. Man. Sampeyan pun sembrono. Sampeyan pun matur iso ngucap aja ngawu gawar ngawur. Lho niku anak pendhita. Pirak bapakmu. Nggih. Nek mbokmu jaran. Lho jarine widodari. Widodari ning keleke wafat. Alias jaran. Napa nggih, Man? Omongi kok. Aku kuwi mbiyen seksi naib. Ijabe bapakmu ya aku seksine. Lho. Terus le ngandang cara napa? Ah, kowe nek ngerti golek ana ning album foto. Bapakmu isih nyimpen. Wah, glelenge ra jamak-jamak. Sak ngisoring delamaken. Jare ibu kula niku widodari. Widodari ning sikile bapak. Napa nggih, Man? Domongi kok. Wis rasa kuwatir sok dilongkas kowe dielokke Bupati Kap. Napa niku, Man? Balapan jaran. Sok dilongkas kowe doyan Kolonjono. Wah, penyakit engko arepe dhewe. Nun sewu, Man, lajeng nyuwun prisa. Apa? Napa riyen niku dereng enten wong lho, Man? Ayam bapakmu nglidike ra jamak-jamak kok. Mula bapakmu nek nang omahku ki wedhusku tak kandhangke kabeh. Rumah aku weruh wedhus kok nginceng. Jarene luwih sempit. Penyakit ora. Dul, kula waca Jawa wae. Suaramu rada seru. Ngombe sing parai sehat suara kula sehat. Nggih botol. Ya iya. Dikocok ping 15. Ya itu. Iku malah sehat, Pak. Mungsuh Antasena, nyut, mungsuh Antasena. Wani ora? Antasena. Bayi wingi sira jawani karo wong Jawa. Lah terus seminggu, antara gepok jere aku mangkat oleh sejia, sejia. Lho, iki ngopo iki? Antasena. Iya, Pak Di. Arep aku pendek ning aku Pak Dimu. Heeh. Rada mendak. Iya. Kowe arep wani karo Kulawa. Kowe ora sadar, Kulawa ki coba. Kulawa ki Pak Dimu kabeh. Nek kowe wani karo Kulawa, oke kowe menang. Nek kowe cecuk kecemplung telaka. Wani karo wong tuwa-tuwa. Aku bal pengajian Ustadz Burhanuddin. Kowe wani karo wong tuwa, kowe kecemplung telaka. Saiki ora nglasakke lolo, cecuk diobong kowe. Diobong. Aku rasa ngurek. Lah, kadani ngeyel mesti wangjulan. Wong dikon ape kok gak gelem. Ayo, iki cing maju Pak Dimu Dulma ganti. Kowe arep kejak colo piye? Kowe arep kejak colo pelak apa? Tak ladeni legane atiku. Kalto malmoso to moto celeke kena. Nek Dulma ganti, aja pisan-pisan cepeleke karo Dulma ganti. Saulane aku wis tau dadi pegawe tok setan. Hubungane apa? Ayo. Kowe apa aku sing banget cuman cari kowe apa aku sing tekane buat. Aduh. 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 Sigol. Meng tiba kok ngesuk-esuk. Tak keke, Bat. Tak keke.
tangekke. Tegekke, Mas. Apa wis ra iso tangi dhewe? Aduh. Aduh. Nih, tangi ini. Piye cerita kabare? Kabal buluk. Wis ketok wong kowe tibane wae nganti kepletre kaya ngono. Bajiku lho Antasena. Anak welku dolan ampuh-ampuh ya, Man. Antasena kowe wani karo padhemu kowe wis bles. Kowe ngantem Kuwalik. Kula diantem. kudune iki kowe ndisiki. Kula lagi omong ya, Man. Lagi omong gwajul lai kula bengok sak kayange. Oh, niku le meneng jejeli sikil cangkem kula. Maslep ngono. Ukune Antasena ileng-ileng. Ambune. Ala pamamu ketemu lemut. Iya. Balang niku kula glecak, Man. Terus tidak terus. Balang niku kula glecak. Kula nglekal niku Antasena mumbul duel banget. Nibuani dada kula mak jelek kula nganti bengok bajiku. ta. Nggih. Balang niku kula dicandak cilak kula bleseke lho duantel sak kayange dret kontel, Man. Weh. Tekan kene mau nggih nggawa gaman. Nggawa gaman. Nggawa tumbak apa godo, Antasena kepruk godo. Punah males. Males. Kok males? Ulah-ulah ngolah apa-apa. Antasena kula gake godo, kula gake tombak, ulah-ulah kula tetep kalah. Males ulah. Iki penonton jek akeh lho, Til. Penonton iki jek akeh. Kowe ra isin apa? Kowe iki Pak Dene Antasena bayi wingi sore kok kalah karo bayi wingi sore. Kowe ra isin. Wah, kula kok biasa. Ra isin. Lah, izin digo melem ilang. Kula niku nek utange melem pun kajenge. Sapa meneh ya? Sing gurung ketok. Arep perang kok rambutnya di lurus-luruske Bar keramas. oh bar keramas Bar keramas. obate apa kok rambutnya iso meling-meling Fek Formula 4, Mbak. apa Fek Formula 4, Mbak. wira obat batuk to Nggo nambani tumo. oh iya Ngomong sing Man. Antasena Niku sing kula goleki. weh Saben bengi kula ngimpi-impi kepengin adu arep kali Antasena. Dina niki kelakon, Man. ha iya nek pancen arep musono maju Non maju kuku kula tak mriko tak ketemu karo Antasena. nek iso tok pateni Latus mewan kula tandane. Antasena. apa Pak Dicitraksi Aku butuh ketemu kowe. rene kok Wah, kelakon aku merono. piye ta kowe iki kelakon mati dening aku Ya nek mati, nek ora malah kewirangan. Aku merono Antasena. rene kok Selamat to? selamat Ngomah piye? ya pengestumu apik Pak Di Bapakmu sehat to? sehat Ibumu urang ayu. pengestune apik Syukur. kok oleh mlayu buanter banget bleduke nganti kaya ngono ae tekan kene kok ming alam-alaman Antasena. piye Minggu sesuk kowe selora.
Minggu ngarep kuwi. Heeh. Selo Ora ana acara. ra Neneng nggonku ya. ngopo? Aku seslametan gawe sumur. Awan po sore. Babar maghrib. Oh iya. Iya ora ketang cilik-cilikan aku rerek iki gendurenan. Engko bar jam 7 elektron. Oh iya. Iki aku golek penyanyi sing wah. Jos. Ya ning aku ora seneng ya Pak De. Engko aku nek pas elektron aku tak mulai ya aku tak uyo-uyo ning omah. Ora masalah. Sing penting aku wis ngulemi karo kowe. Ya. Ngono ya? Heeh. Wis penake. Nek perlu aja ming Kurawa, sengkuri jotosi cangkeme. Oh iya. Wis ngono wae, tak tunggu kedatanganmu sesuk Minggu sore. Neng kasatriyanku. Suka parisuka. Iya. Kowe pesen lagu apa? Ora pesen lagu. Iki sing lagi apik anu apa jenenge iki Banyu Aki. Banyu langit. Banyu langit. Mengko tak pisusuke karo kowe. Ya wis, ngatur nuwun Pak De. Padha-padha. Wis ya, penake ya Antasena. Ya. Oleh gelut. Kowe mrono mau gelut wong apa? Sing arep gelut sapa? Lho. Lah kowe mau sumbar Antasena, aku mrono. Nenek kula manut karo sampeyan Antasena, mamati jeneng aku tegese niku nantang, ateges gelut. Heeh. Ning kula ora muni Antasena, aku mrono. Wigatine ngulemi. Oh. Sesampeyan selo mboten Minggu sore. Acara apa? Gendurenan gawe sumur. Oh, ya selo. Nek selo mang teko, wau Antasena wis tak weling. Antasena kok kowe teko, sengkuni tak kon teko engko jotosono cangkeme. Ngono. Kene mendak kena gajul dasmu kene. Wis senengane ngedu-ngeduru wong tuwa. Hahaha. Kula niku nek ana sesampeyan teko niku seneng. Ora lah kok kowe ra iso perang apa? Perang entuke apa? Perang entuke apa? Antasena niku padha karo anak kula dhewe. Nini kok anake Werkudara adi kula. Mula nek nganti kula wani karo Antasena, ya nek menang, nek kalah ora isin. Tuwa kula man. Tuwa kula banget Antasena. Wong tuwa kok kalah karo Canom niku nek cara kula rak wirang to. Ha iya. Ora kaya sampean. Isane ming dawuh. Ambok jajal sengkuni iki perang piye? Awing kuku Kurawa kae pateni, kuku Kurawa kae pateni. Iso wae ning paitan cangkem. Mbok jajal tandangi dhewe. Tandangi dhewe. Le tatang tekan kono. Bareng kecekel ukarane lagi balik. Mama tandangi dhewe. Ora mung ngakon tok. Akon terus. Sekarang wong kami sore niku bablasen Man. Ya wis ora arep ngangkon kowe. Ora kono rasa ngundang. Ya. Romansaku kok Kurawa ki suwe-suwe aku liver. Ngampet atine ora longgar, ora ikhlas. Loro. Dul, nun. Rene Dul, Ajeng adus. Wila demet to. Romansaku Kurawa ki saya suwe saya nyepelekke. Saya suwe saya sak karepe dhewe. Aku ora seneng nek carane kaya ngono kuwi aku sega dadi pengareping Karasa Adus. Ketok saiki kowe nganggo jeneng Eyang Durna ning kowe nglumpukke Kurawa sing tok kon jotosi aku Kurawa. Muni ora. Aku. Rumangsane padake ra. Ya ora, Mbah. Ha to, Mbah. Kula
ning entuk dawuh saka Durna. Nek kowe ora ngetepke Kurawa tak lamun Kurawa ngroyok aku, ning gandeng tok dawuhi Kurawa ngroyok aku. Kowe didhawuhi ora, Pakdi? Aku dikon. Aku dikon karo Paman Patih Sengkuni, Cici Traksi kowe maten ana Antasena. Nek kowe mateni Antasena, Antasena iso mati, kowe entuk hadiah. Ngono kuwi. Apa apik omongan sing kaya ngono kuwi? Apa apik omongan sing kaya ngono kuwi? Sampeyan ki wis tuwa lho. Sampeyan ki wis tuwa lho. Oh, pangan codot mudar. Lho, arep wujude kaya ngene ning Pakdeku iki sing paling tak tresnani di antara Soto Kurawa. Di antara Wong ora tau gelem perang, nek mungsuhe anake dhewe malah ora gelem jotos ki malah wong apik. Mang rungokke man. Mang rungokke. Beda karo kowe. Beda. Wis tuwa, Nakal. nek dawuh Kurawa Sapenake dhewe. aku upama dadi Citraksi ngono, wis tak jotos sikit mau-mau. Mati tenan kowe. Iki jangan apa iki? Iki jangan apa? Sampeyan wong gerang ora? Niki Citraksi. Aku ora marah yo. Aku diwarahi yo. Pate sebeleke. Kowe ngopo kowe? Lah. Kowe ngopo jotos mak cilik? Seseket. Gagawane mung doa-dawuh. Saking jengre jotos sisan. Oh, kon jotos. Dikon Antasena. Dikon Antasena kok gelem kowe? Antasena kan ponakanku. Wangsane ora ampun. Padhake wedi. Aku yo tak padake wedi. Rumangsak kesengus. Ayo. Kowe ngejak apa? Anggepe kula udus. Iso doleren ora? Ora iso laen gu karepe dhewe. Mangkelake. Gwen. Asem kalah cepet le tangi aku. Iya. Citraksi. Gugu karepe dhewe. Wingis katon landheping Trisula muga markota ler kabaranang Antasena piye Pakdi? Sing gedhe pangapuramu pancen pambeganing Kurawa. Kuwi kaya mengkono mau, nggih. Ora dadi ngopo.
Wong nyatane aku nek dikeroyok karo Kurawa ki janjane ming tak nggo sangu golek keringet. Ora-orane nek aku kalah karo Kurawa. Ya, aku percaya marang kadigdayanmu. Nanging kok sik to. Aku kok rada cubriya dene kowe diutus karo wong tuamu, lah kok dadak takon karo Begawan Durna. Nek jane ming tak nggo pawadan, Di. Aku ora mentolo nyawang kahanane negara Ngamarta, mula aku duwe penemu aku tak takon karo pendhita sing ampuh. Sing tak jujuk ya Begawan Durna Hyang Durning Sukalima. Antasena, piye? Kowe iki ngopo kok dadak takon karo Begawan Durna? Selagine aku wae ing persasat pendak dina Srawung wae yen to babakan kaya mengkono aku tipis kapercayanku yen to ulah kebatinan aku ora percaya karo Begawan Durna. Lah terus kana negara kaya ngono kae piye, Pakde? Pakde kudune iso menggalih. Antasena, Pandhawa kuwi ngedhep piyayi luhur, piyayi pinter tur dasare titis dewa. Sapa? Lho, kok Prabu Ndarawati? Wakmu ing Ndarawati. Oh iya ya. Lah iya. Kena ngapa ora masrahke perkara iki marang Kanjeng Koko Prabu Ndarawati? Pasrahno Antasena. Aku percaya. Kanjeng Koko Prabu Ndarawati, Koko Prabu Sri Bathara Kresna kuwi titising Sang Hyang Bathara Wisnu dewa ingkang ngandhung katentreman lan kabagyan. Tak kira jagat iki mesti bakal tentrem ayem. Ngamarta bakal pulih kaya wingi-uni. Ngono ya, Dik. Iya. Yen ngono aku nyuwun pamit. Tak bali nang negara Ngamarta. Tak matur karo Siwa Darma Kusuma yen perkara iki tak kon masake marang Siwa Ireng. Mengkono luwih becik. Ndang Balya, aja gawe geger negara, ngestina mengko mundhak ora prayoga kedadeane. Aku nyuwun pangestu, sing ati-ati aja kaya bocah cilik ngger Antasena. Ya, Pak Dikarna Basusena.